Waduh, bolong telepon. Asun ya. Suwun ngopo, Lik? Wingi wis aku dhisik. Kemarin ngono sampean mantu nanganane Mbok wek. Suwun ya, Mas. Oh, apa sing ora kanggo kowe? Mas, tapi aku pengen jajal malam Rebo. Ya. Waduh, malam Rebo rung balik aku. Malam Rebo Mas, sampai malam Sabtu wis rapopo. Aduh, Boyok. Ya. Masih aku mbok 6 lah ya aku njaluk ngisi itu. Aduh, Den. Ya. Ndak kuat aku. Ayo ta Mas. Ndak kuat aku, Den. Ndak kuat. Ayo. Ndak kuat aku, Den.